Wilujeng dalu, selamat malam Mas Mio. Wis muni urung? Halo. Muni. Cah-cah HR jarak. Jarak. Jan suwe ra petuk. Selamat malam. Selamat malam Mak Cangik Yulimbo, Mas Akbar sing bagus dhewe. Amin. Ah, bagus ora ngerti kanggone konokan. Sik, maksudnya piye? Ki lagi ketemu kok tembungmu kok wis ngabangne kuping. Konokan ki kanggone ora mungkin nguyuh tok ya bar. Terus maksudnya? Oh, yo kenek yo Kang, kok tak WA. Iya. Aku rung wayahe. Mas Dalang untune gingsel nek mundak bagus. Nek gingsel wau tenggen pondokan kuwata sing nyuwun foto. Amin. Wajan kok enten sing lemu wau Pak Iyange jenengan sing anyar ta? Wah, mboten niku priyayi mriki kok, priyayi pengkol mriki. Oh, aku ke salin ning kono ki ya enek sing nunggoni pacarku anyar, Mas. Pacare Mas Mio baru? Neng kene iki. Siapa namanya Mas Mio? Lia. Oh. Lowemu. Lia iki pacarmu sing anyar. Nah, aku dan awake lemu banget. Make up ditonggoni. Ning andeng kuwi ambekane iso wos. Ngadeg ngenemak kerengkang brut. Ngosek to, duwe pacar lemu ngono kuwi sampean tapi yo tetep sayang, tetep cinta ya Mas ya. Sayang to. Karo Mbak Lia kuwi. Enek irite, Mas. Lho. Mbak Lia niku? Ora sandadak tuku kasur. Oh. Cekel banteng buk lah iki. Wong lemu malah angel nek ora nggo bantuan laler ndak iso. Lho, lah kok nggo bantuan laler? Ora maksudnya iki Mbak Lia ki. Ayo. Tapi sampean kan nyuwun sewu. Iya. Mlebet nggene Astabrata niku kit milai mlebet sak ngertos kula dites keperawanan. Nek sing cilik-cilik ngene iki kan jelas penak. Banyu dikekne bak wae rinso. Plukuduk. Oh, lah kuwi isih perawan. Nek Lia. Sik dibaleni sik. Wong nek jek perawan, tandane nek dilebokne banyu, bleng mesti banyune munine piye? Plukuduk. Niku jek perawan ya? Sik perawan. Lah nek Mbak Lia? Lah lebokne banyu bleng banyune sat. Berarti ngono kuwi piye? Ngono kuwi termasuk perawan apa ora ngono kuwi? Nresep kok perawan piye? Maksaku kok nggarapi. Alhamdulillah lautan manusia luar biasa mirsani Mas Akbar. Tepuk tangan buat pagelaran wayang kulit Tepuk Mas tangan. Akbar. Alhamdulillah. Kula dongake ingkang sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat. Amin. Kathah rejekine. Amin. Barokah donya akhirate. Amin. Rejekine kathah turah blawah kenging kagem tindak ngibadah wonten ing Mekah lan Madinah. Allahumma amin. Barokai sholawat sholatullah salamullah ala toha sedaya. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Pada kesempatan malam hari ini acaranipun bersih dusun. Bersih dusun, Mas. Reresik dusun nite an-nadhafatu minal iman. Artinya kebersihan itu sebagian daripada iman. Resik dusun menika berarti diresiki laire nggih batine. Betul. Nggih kolbune nggih rejekine. Amin. Napa kok rejekine nggih diresiki diculne kagem sedekah, dana rasa, gelar pakeliran wayang kulit dari 430 kakak terkumpul dana sekitar 50 sekian. Wah, kagem gelar pagelaran wayang kulit wujud melestarikan budaya seni tradisi, Mas. Amin. Amargi napa ini dulu media siar Islam Kanjeng Sunan Kalijaga tetap diuri-uri sejak
Teng riki wayangan pertama nek boten klintu sejak tahun 1973. Wah, wayangan teng Pengkol niki. Dugi sak menika tahun 2025 rutin enek gange mung pas corona nika, Mas. Nggih. Kula apal. Kok iso apal, Mas? Oh, teko Pak Sukardi yo. Tak kira nek atimu ya ati Pengkol kene. Nek kula nek kali piantun Pengkol pun bate. Apa nyedulur? Nggih, nyedulur mugi-mugi panene brambang sae. Amin. Regane nggih sae. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sing baku mboten namung rega lan brambange ingkang sae, mugi-mugi dipun barokahi Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin ya rabbal Wonten alamin. ing tlatah Pengkol. Pengkol. Otak-atik gathuk nggih, Mas. Pripun Mas Mio? Pengkol. Pengkol. Ping rakaping anggone gelar pakeliran wayang kulit. Nggih. Kol. Kolaborasi antarane musik pentatonis dan diatonis dipadukan jadi satu menjadi pagelaran yang indah. Desane napa niki? Ngerami. Ayo. Ngrembaka rahayu misuwur masyarakatipun. Wah. Ngerami itu ngrembaka rahayu misuwur. Kecamatanipun kecamatannya Sukomoro. Suka wis ngarani, Moro wis ngarani sapa sing mara rene manahipun atine mesti suka. Mesti seneng. Mergo ditanggapne wayang. Mboten namung niku berarti masyarakatipun ugi grapyak semanak. Betul. Luar biasa. Priyayi kene grapyak Mas ya. Grapyak niku pladene nggih bergas sedaya. Dagelan agek teko. Wah, Mas Meo teko langsung kopi, teh, dahar, saking bergase urung diombe diundur neh. Niku dijoli sing langkung anget lho, Mas, sing langkung panas. Tapi piantun mriki jelas kompak. Kompake, Mas. Deloken ora sandadak dikongkon kabeh do madhep rene. Lah iya no wong hiburane, pusat hiburannya menghadap ke sini kok. Lah kok enek madhep rono sitok wong nguyuh. Kok yo awas men karo wong nguyuh lho. Nggih bakul dukono dukene luar biasa. Alhamdulillahnya juga, bersyukurnya juga malam ini diparingi terang. Alhamdulillah. Niku berarti awet dongane sedaya masyarakat wonten ing tlatah mriki. Nggih. Badhe mirsani wayang ya Allah jenengan paringi terang, alhamdulillah kaijabah. Bibar isak wau pun kula gawakne uyah kok, Mas. Wah. Nggih kula ubengi panggung mriki. Kula gawakne uyah. Saiki mertua. Nggih. As Akbar saiki mertua. Kuwi nyapa kok malah wedi dhewe aku. Aku saking gumune. Iso terang ngeten kula gawakne uyah kula ubengi panggung niki wae. Uyah carane iki syarate pirantine siji uyah. Loro tahu enak kuwi engko. Tahu karo uyah engko disambi enak. Dadi nyuwun sewu lho Mas. Piye. Mbok menawa nek enek petise. Kok malah eneng ngombah tuwek kok terus uyah. Tahu nyuwun sewu lho Mas. Pripun? Nek babakan udan. Lho. Oh, udan. Udan saka etan tolak bali ngetan. Udan saka kulon tolak bali ngulon. Lor. Tolak bali ngalor. Kidul. Tolak bali ngidul sing ora iso sitok. Apa kuwi? Udan kon dhuwur. Mesti jeglok. Terus ora dhewe ngejak kancane lho mesti. Ngejak kancane akeh. Aku dhewe lambeku keploh. Nek lambemu kuwi tangi turu wis udan terus kuwi. Ha iya. Lambe kaya ngono apa iso muni, Mas? Apa iso dimanfaatkan ngono maksudnya? Iso. Maksudnya ada kegunaannya? Bisa. Kegunaannya lambe sing kaya ngono kuwi ngopo? Kowe ora ngerti nek aku numpak motor. Lho. Lah nyapa hubungane untu karo numpak motor iki lho? Aku nek numpak motor suarane lambeku kaya gendul kena angin. Piye kuwi? Wak. Bianterne wer iso pak. Ngono ya? Nggih, nyuwun sewu lho Mas. Pripun? Ngono kuwi aku ya tau kuwirangan kok. Lho, masalah apa? Pas tuku tiket sepur ning stasiun. Ngelungke dhuwit ning loket tangan urung teko nggon untu mecahke kaca. Kuwi jenenge untung gragas kuwi. Ya kuwirangan ya asem. Tapi nak ngono kuwi maksudmu dalam berumah tangga, ngono ki aman ya Mas? Dalam aman. Membangun rumah tangga. Ora ngerti spesiale wong untu monyong sampean. Lho, spesialisnya untu monyong niku napa? Apa mencium irung-irung kena lambes mak. Kauri. Ngono ya? Ki sindan-sindan iso malah kiri-kiri.
Rumangsa. Sinden sakmene mbane jagoku ya sitok. Apa? Yuku pinggir dhewe kali. Kok ketoke kok anu to, mempunyai hubungan sama sinden pojok dhewe to sampean iki? Lah hubungan piye liyane nyinden terus kono maca mantra. Sinden pojok niku? Maca mantra piye lho? Lah kono piye diluk-diluk masuk angin. Terus lupute ngono semlemet kene madarane. Terus engke wis mudhun engke mbuh mending beser mbuh. Ya letaknya di pojok, nanti ono oleh yuswane pun sepuh, dadi umpamane masuk angin dulu umrah. Tapi ya matur nuwun, pesinden ingkang sepuh menika anggone nyecep uyah niku ibarate pun langkung kathah timbang sing nem-nem. Betul. Terus setiap pagelaran wayang kulit mesti enten ingkang sepuh, ingkang tuwa. Wong tuwa niku wis tau dadi cah nom, ning cah nom urung tau dadi wong tuwa. Oleh karena itu kita harus menghargai setiap orang tua. Betul. Apalagi orang tua kita sendiri. Kuwi wajib ta? Wajib. Cak lupute dinggo nyinden nggo tuwek-tuwekan karo dinggo tunggu cok bakal, Mas. Kok nemen-mene lah sing ujubne sapa nek rasi tuwek mosok sing nom ya para ahli agama teng pengkol mriki to mosok dadak sinden Astabrata kok iso ngujubne selametan ujug tamet lho juk engke terus deloken nyuwun sewu pripun nek lenggah ngene ketoke gatel mbombo arep ngukul kan ora penak dadi njur kono ngene. Pripun nek lenggah piye nek lenggah lungguh plek ngene iki arep ngukur kok ora penak akeh men wong terus iya tak kukur ngene nek mau ngematne kok ngantek tekan kono lha kula ngematke keke ngandhap wae liya ya isih melek ya kowe munggah panggung apa piye jepluk apa ora jan nganggo rasukan apa to Mbak Liya sing nganggo rasukan apa iki biru padha karo terop. Kowe kira-kira klambine turahan terop. Iya, oh lah kuwi kae iki dadi ontran-ontran kok. Piye. Bekas sepanduk iki dienggo klambi karo Ria. Oh, bekas spanduk. Bekas sepanduk. Lah bekas spanduk biasanya nek tulisane to. Sepanduk kolam renang. Dadi begitu dienggo ngene iki lah kok pas kene enek tulisane. Tulisane piye? Kedalaman 50 meter ngene. Wah, iya. Ndah neo. Lah wingi enake malah apik neh. Apike? Bekas sak kebo pupuk mbombo. Heeh. Lah kene iki lha kok enek tulisane berat bersih 50 kg. Nganggo ngono kuwi ya. Dinggo sing ngisor nggih rok. Lah jaremu nak Mbak Lia pacarmu. Kowe ya aja gelem kalah nganggo bekas spanduk, nganggo bekas pamflet no. Iya, tahu. Oh, tahu. Tak nggo kathok ngene iki malah enek tulisane kok. Apa? Jangan digancu. Ya apa? Tenan bekase nggene pupuk nika lho. Sinden-sinden Astabrata buahnya. Luar biasa, ayu-ayu. Ayu-ayu. Ngene iki teko omah bojoku kudu tak pateni. Dipateni lampune terus ngibadah salat tahajud. Yuh, pikirane aja teko ndi-ndi. Orang itu harus menjunjung tinggi nilai kesetiaan. Oh, setia aku, Mas. Istri itu wong enek tetep bukan ngene Mas. Piye? Wong rabi kuwi seneng. Ning aja seneng rabi. Kowe tekan dindi. Siji dinggo selawase Mas. Nyuwun sewu kula dereng rabi nyuwun sewu. Ning kula namung penyambung lidah karena dalang itu penyambung lidah dari para sesepuh, para senior gitu. Setia itu perlu kok. Oh, perlu. Luar biasa. Wah, wong nek ora setia biasane ngentut ae ngono. Ibaratnya Mas, ada perumpamaan cinta itu buta. Cinta itu buta. Ibaratnya sak elek-eleke bojomu. Nek kowe ana dalan petuk cah wedok ayu, buta, meremo ning bali ning omah. Dengan prinsip ora ana wong wedok ayu sak liyane bojoku. Ngono kuwi lakonono. Lah iya, wis tak kandhani kowe iki krungu apa ora kuping. Lho. Malah ngandani aku. Mas, pripun? Sinden sakmene mbiyane niki lho Mas Dalang. Mbok dijumenengke. Lah iya no, ini ada Mbak Rinvi. Saya belum pernah bertemu, baru di panggung kali ini bertemu. Luar biasa. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak cium. Tak sayang. Lah sayang ki nek ra ciummu ya ora penak. Nek sing nyium kowe munine Diagem mic-nya Mbak Yu. Anu dispoti ta. Astaga. Ya. Mangga.
Wah, so kaya kelir. Dan jaran duk. Jarane rong dinggo, jarane dinggo. Lah niki mengke mawon. Engko sik. Sak cukupe, Cok, sak cukupe ae, Cok. Ya, untuk pembuka dulu. Mas sabar. Dalam. Iki umpama jaran wedok. Heeh. Aku yo pengen mengendarai. Pripun to? Kok mengendarai niku maksudnya? Kan lumrah tondo jaran kiki tumpakane menungso. Oh, ngoten, mengendarai kuda, baik jalannya. Tapi biasanya niku lek kuda niku sesuai gender. Lek jenengan gendere cowok, berarti kudane ya kudu cowok. Nek gendere cewek, ya berarti kudu cewek. Oh, iki berarti jaran cowok iki. Iki saya tak deloke. Niki banci niki. Lho kok banci? Jaran banci. Selamat malam Mbak Rinvi. Selamat malam Mas Akbar, wilujeng dalugi. Baru malam ini kita bertemu nggih. Enje, alhamdulillah. Handerek tepang Hangladiwano. Sinten nama lengkapnya Mbak Rinvi? Oh nggih, perkenalkan nama saya Rinvi Ananda Mas Akbar. Rinvi Ananda. Iya. Kelahiran dari mana Mbak Rinvi? Kelahiran dari Tulungagung. Tulung Agung Kutha CT. Kota CT. Kula Meo. Ora takon. Mbak Rinvi. Panjenengan menika kelahiran tahun pinten, Horo? Kelahiran tahun 2004. Berarti ngisorku 4 tahun. 4 tahun. Heeh. Nek kuwi pomo gesek nggur 4 tahun ngono. Heeh. Cocok. Mbak Rinvi. Dalam Mas Akbar. Kalau saya itu kelahiran tahun 2000. 2000. Panjenengan 2004 nggih. Nggih. Berarti ngene iki aku ndak krasa, Mbak, nek sampeyan ngisorku 4 tahun aku ndak krasa. Lah krasane pripun? Lah ngaten maksudnya sampeyan berada di bawahku kan kula mboten krasa. Modus. Terus berarti salaman dulu. Salaman dulu. Rian. Ya Allah, ndredeg. Pengen piye? Lho, jenengan ki pengen salaman to? Pengen salaman lho. Pak De. Salaman lho. Mboten salaman. Pak De, aduh, ngedoke rego iki. Lho, nyeluk aku ora Pak De. Lah pripun? Bro. Oh, bro, oke. Nanti Bro Meo? Heeh. Oke, salaman Rian Bro Meo. Bro kudu bro. Lah nggih. Bro, kok Loh, bro? tapi lek alon dadine bro. Nggih to? Iya. Nah. Salaman dulu Bro Meo. Ya Allah, ayo. Mbak. Nyapa. Kok yo minggu. Dibaleni kok kono, Mbak. Kok kono, Mbak. Dari sana, di sana. Salaman dari pojok. Dari pojok. Kok kono. Manut aku, tak golekne. Wis. Ayo 1 2 3 salaman. Selamat malam Bro Meo. Ya Allah. Telek. Nyapa kok telek lho? Aku ora badan. Lho. Kok ora badan? Dereng salaman to. Lah nggih, pripun to? Salim. Boyo ngono kuwi dran to saliman. Jejer. Kowe Pripun? Nyapo mbok ambu barang lho. Nyapo? Kok didilat barang. Gila nih. Jejer. Condronen, Mas. Boyo iki umpama dadi manten no, bae. Sing wedok kaya Komorate, sing lanang kaya Komodo. Lah nek umpama jejer mlaku ngene iki umpama sing ngerti rodok kene kan awas. Oh, Mbak Sinden karo dagelan sing rodok mburi mesti gak ketok. Lho, sindene bar tuku kirik.
Aku ora omong lho ya. Gak omong ya. Mbak Rinvi menyapa masyarakat dulu, Wong nggih niki saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih niki ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem para tamu undangan ugi kagem warga masyarakat pundi? Wonten Pengkol. Dusun Pengkol. Ini bersih dusun. Ini acaranya bersih desa ya. Atase dusun niku mawon saged iuran rutin kuat setiap tahun berarti ndudeke yen to masyarakatipun sayuk guyung. Oh, Masya Allah. Berarti didoakan dulu khususnya untuk warga desa Pengkol. Dusun Pengkol. Oke, mugi-mugi bagas kewarasan, diparingi rezeki berkah barokah babrah melimpah. Gek munggah neng lo. Gek tuku om. Saksa. Wah. Tuku sapi per. Gek turu mlum. Turu. Lho. Apa tadi? Si tukang ngenong. Kok sapa to sing ngomong sing banter kemeng sapa? Sing ngethuk. Tukang nerang hujan. Mbak Rinvi. Enje Mas. Wah, luar biasa panjenengan kelahiran tahun 2004 nggih. 2004 nggih. 2004 Tulungagunge pundi lho, Mbak? Tulungagungnya bagian gunung Mas Akbar. Wow. Sendang. Oh, Sendang. Iya. Loh, KKN saya itu di Sendang. Loh, di Tugu. Tugu Sendang. Nah, itu rumah saya. Sama di gatuk-gatuk nih. Sumpah iki gak ngapusi iki tenanan iki. Iki cekek glegek. KKN ku ki ning Tulungagung di dusun Tugu Sendang. Tugu apa desa ya? Desa. Desa Tugu Sendang. Daleme Pak Parlan. Betul. Andekno aku mbiyen KKN ning Guyangan. Wah. Loh. Kowe nganggo penelitian. Betul sampean ilang ya to, Mas? Oh, jenengan nggih tugune nggih. Enje, pas lapangan tugunya. Lah Tugu kok cilik. Loh, ini Tigi namanya. Oh, Tigi. 1 bulan saya di sana, Mbak. Oh, 1 bulan. 1 bulan. Benjing lek sowan teng mriko malih monggo mampir. Aja mampir. Maksudnya mampir ning ngarep omahku ki nek bakul ngono lho, Mas, sakon tumbas. Musuh bocah iki jolan sandal si wedok meteng. Mbok mampir neneh wah jan. Ayo saiki ngene. Saiki ngaturke tetembangan. Aku pengen nyicipi suarane Mas Mio. Ayo. Aduh. Lambene kok medhe silit pitik. Jaremu nyicipi, Mas. Suara. Lah iki gak dimainke eman-eman to. Lho, lah nggih Mas suarane panjenengan. Di panjenengan bawa sik. Bawa. Digandrung dulu mengko sing nembang baru Mbak Rinvi. Oke. Bawa apa wis sembarang pelok. Tak gandring ya. Lho gandrung nek gandring ki pitik apa piye kok digandrung? Gandring bareng. Lam tilan. Iya. Perjiwatan pagulingan. Wah, sing lanang entuk anugerah sing wedok musibah ya. Ben pisan-pisan ngrasake musibah. Nggih. Ya. Gandese luwese aduh nimas dalange pengen. Ki lho aku entuk WA. Pripun? Saking Bumeo. Loh. Ayo, wes iki wes bahaya iki. Iki mesti adu-adu lho, Bro. Bumeo. Lah iki lho. Nyapa? Mas Akbar, mangke rampung wayangan Meo mang pateni, kula kalih jenengan mawon. Oh. Dalah. Dita. Nah iki lho diwaca. Oh, lha iki lho, bar engko urip noneh. Wong mati. Masane. Ayo. Cah-cah yo gelem. Aku ki repot lho duwe bojo ayu. Tak tinggal ngomah kok disuluh tangga. Jak tanggapan ge kerayan yoga. Ayo. Ning kuning. Lancer kuning kinawa liyan. Ayune
Aduh Nimas Inten-inten pun kakang dewe Gonge manual. Payah. Tak ngempul mau udut ae. Wayahe ngempul udut lali leh ngempul. Kempul dhewe. Iso bae ya. Iso nggih berarti iso kempul iso. Mau bas iso ora? Bas. Oh, apik ya lambene ya. Multifungsi. Multifungsi. Mau dadi kloset iso ora? Ora iso ya. Ora iso. Nyapa? Terus cangkemku arep mbok uyuhi. Ora, ndak. Ayo kudu gelut ae. Ora. Mbak Rinvi. Nggih Mas Akbar. Hanembang. Supados hanglipur para marga masyarakat mapan wonten ing Hapengkol. Ya. Hapengkol nggih. Dadi perkara Anu, Mbak. Nggih. Niki wonten pamundutan liwung kalih ninggal katresnan paduka panjenengan milih ingkang pundi? Nggih, ninggal katresnan mawon nggih Mas Akbar. Ninggal katresnan nggih. Digarap jaranan pareng. Nggih. Ninggal katresnan. Engko nek wis suwuk ya ta, nek wis suwuk solah jaranan. Ki bocah iki ketoke wis moh karo menungso. Dateng napa? Lho atase nyanyi njaluk digarap jaran. Lho. Maksudnya iramanya. Oh, iramanya jaranan nggih. Njaluk digarap jaran. Mboten njaluk ditukokne jaran ngono maksudnya. Oh, ketokno ciri khas Tulung Agungmu, Mbak. Siap. Ciri khas Tulung Agung tidak ada lain yaitu adalah hasinde rewe. Aku tahu goleki ciri khas petuk ciri kabeh. Yo, coba kaya ngapa? Ninggal katresnan bersama Mbak Rinvi sapa mau? Rinvi Mewati. Lho kok yo ngeleh-ngeleh jeneng ki yo kok nyala. Ananda nggih. Ananda Sumeo. Bulan napa Mbak lahir jenengan? Mei Mas Akbar. Gemini ya berarti ya. Gemini. Lah jenengan kok sumerep? Yo no nek Mei iki Gemini. Oh, soalnya Gen Z nggih. Gen Z. Nggih, lek Cak Meo bulane napa? Trowelu. Kok Trowelu niku siung. Pokoknya aku apalku Trowelu. Oh nggih, pun. Kula kinten nek Oh, soalnya gisul soalnya nggih. Gisul kok sak cangkem kabeh. Lho niku bahasa halusnya gisul. Wis apalku lahir tahun piro Trowelu. Yo, coba kayak ngapa ya? Digarap jaran ninggal katresnan bersama Mbak Rinvi Ananda Made in Tulung Agung. Yo, coba. Asta Brata.
Ayo bergoyang. Dihabiskan. Yo. Ojo lali paweng aku. Kemana kang mas? Janji aku kang setia satu Hey! Kok. Loh, lah kok mbok buka ning kene iki lho. Weh. Oh. Bojara. Tak kira nek arep. Awas. Wah, jarane lanang kesenengan.
Ganongan. Batalipun risang pate bujong anom. Engkang ngrepek ibit dalem para wadya saking Bantarang Edo. Komplit. Oh, ganongan. Ganong. Wah, iki. Yuk. Ganongane cilik kaya roti. Totalitas luar biasa. Waduh, arti tali enek sanggule. Ubetno oleh gulu, Nduk. Awas pinggir. Ayo senggak kabehnya. Untune kemeng, kurang gede. Oh, kono. Makane ancang-ancang, duwe untu kudune monyong sing gede. Jungkir balik oleh ning aja menek. Engko suwek. Jarike iki lho, Dik. Ayo. Hop. Alon. Ayo.
Kleru Mas, kleru. Iki wong nggih pancatan. Sampeyan ning kono tak kira apa ngono? Kaya apa? Koson. Bagus sira ngene kaya son. Oh, yo. Ya saiki sampean. Yo, ganti. Ganti Mas Mio ki mung wis joget sak kayange. Oh iki. Oh iya iki. Oke, gonen. Lah wong raimu wis kaya ganongan lho. Wah ya. Kursine ndi? Lah aku nek trimo ngene tok mah. Lho nyapa? Atraksi nu. Mbok panggung pisan. Oh iya. Waduh. Oh iya. Wah. Ayo yo. Oh. Tunjukkan ayo Mas ya. Nah. Kok iso bathuke kena untu lho. Iki umume ganongan ki lho nyantol Mas. Piye ya iki? Kok lha ya kok kowe buta cakil umume lek gawe ganongan ngene ya. Lah iki ngene. Ora mentolo nyawang aku. Mas iki mun Golek tepak. tangan sak emplokan. Heeh. Kok iki diumbah ping 7 ya? Kirik. Ayo coba kayak kamu. Yuk. Oh. Hei. Oh, hi. Oh. Sampeyan saiki ning kono meneng karo ngene ya, sik meneng. Karo ngono tapi panggan. Heeh. Kaya mang. Oh, ngono, oke. Loh, aja ngono, sampean ngene. Nah, ngono lho. Nah. Hei! Iya. Perokno kok malah. Ya, ngono. Bayo aku. Ayo, pas matane. Ayo, ci. Iya. Wis. Wah, nyangku remuk kabeh engko. Ya ora apa-apa mau rusak ning kene berarti kan sitok tak pek. Niku angsal. Alhamdulillah, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Brambange batine akeh. Amin, nggih. Kenapa mbok malih niki dirangkai yo nggih? Aja. Jereke malih ho. Oh, waduh Lia. Lia. Wah, iki to, Mas. Ya Allah. Ndi to Lia ndi? Lah apa Mbak Lia sing dikene kene? Ayo jak rene. Ya. Ayo. Wah, lagi bapane ngono iki. Warok. Ji.
ora ndomo ento. Salaman Mbak Lia, salaman. Selamat malam Mbak Lia, Masya Allah. Ada. Ora ada demek ora. Ya. Ojo kenceng-kenceng to Mbak Lia. Iki bocah halus kowe iki mosok sampe kelaran. Ora mungkin nyuwun sewu Mbak. Dikapake to bejane podoane. Anu kuwen cengtet. Iya. Nyuwun sewu ngagemik, Mbak. Ngagemik. Amar zamanane malah. Iki to pacare Mas Mio iki. Walah iki to, layakno sampean gak iso bengi gak iso turu pitung bengi pitung dalu ki ya iki to. Mergae kebleken ampek. Alhamdulillah gak kebleken. Iso omong. Lah wong kok piye to? Oh iya iso. Jujur Mbak, sampean iso goyang ora? Iso joget apa gak? Iso. Reog Ponorogo. Ayo. Ganongan. Wah. Ayo Mbak. Ayo. Ayo Mbak. Tak sawer yuk. Pesek bombong iki. Ayo lho. Nek iki wis rasa nggo dadak merak iki, yo. Ojo dhuwur-dhuwur. Aja duduk. Aja mbok terone. Aja. Aja mbok terone. Mengko kodoke mlebu. Gak apa-apa semene wae. Tapi kae kan nggo katok jero. Oh iki arep golek ning katok jero bingung lho. Ayo. Ya. Sumo. Hop. Lindu. Wong dikon joget ganong malah ngetokne sumo. Wes makasih Mbak Lia. Terima kasih. Wes terima kasih wah Jan. Oke, sebentar Mbak Lia. Terima kasih ya. Oh dibalekne. Tak balik kene. Nah kowe sitok kas. Heeh Mas, mbah nuwun. Ya ora apa-apa iki yo nek ngowahi wong kok. Ngono kuwi sok to. Ngono kuwi sesuk-esukno pamer. Ki iso mudhun apa ora? Jabang bayi. Malah anjlok. Kon ki nyapa kok. Lah wong kono kon dhuwur wajur mak jeleng ngono. Istirahat dulu Mbak Rinvi. Oh nggih, terima kasih Mas Akbar. Luar biasa. Wah Jan. Ngono piye? Panitia iki disaranke meo padha emoh. Dilanjut ya Mas? Oke. Mbak Renjel karo Mbak Yola jumeneng bareng. Ayo, Mbak Renjel karo Mbak Yola. Ayo, Yu Renjel. Kleru. Sepatica, yuk.